Ini buat sangu jangan lihat berapa nominalnya yang penting nominalnya. Yo. Rame. Si Amit ya, makasih ya. Salim yo. Kene no, sampean sing rene no. Ngomong tak cilik Mas Bekto. Nggih. Apa aku dhewe wis cilik ngomong. Berkah barokah. Salim sik karo Mbak E. Jangan lupa salim sama Mas Hiru. Iya. Minangka sebagai guru ya, Mas. Iya. Guru vokalnya jangan lupa deh. Anu kudu lagu dodok minimal. Lagu dodok sih. Lagu dodok lah. Ngono aku langsung gemede. Dian. Ampun aku. Dan tobat. Sampun Mas. Pesek karo Seli. Oke, ayo. MC Nono wis rasah wis. Ayo langsung. Langsung iki aene kok. Pesek dan Seli. Sepoti cok. Yo. Apa ini? Selamat pagi Sri. Pagi. Selamat pagi juga Seli. Semangat pagi. Berunding berdua yang musik. Pakai musik biar hebat. Sono. Tekak kayak ayo apa? Seli jane nek bisik kancane yo halus lho. Halus. Ya. Oh ya, apa? Durmedok. Iki apa? Apa? Rada lawas, Mas. Wah, lawas. Nek malas, ngelawas salep. Mboten lawas nemen tapi, Mas. Iya. Nggih. Apa kuwi? Paringi dumes nggih. Oke. Panjake. Dumes ngajak ngecemes barang isu-isu. Saja iki artine dumes iki apa sih, Mbak? Artine dumes iki apa? Ayo. Nggak ngerti. Oh, apa sing ngerti? Enggak ngerti, sapa sing ngerti? Sampeyan ngerti enggak? Kok aku durung anu ayo. Tak kira ngecemes, anyep ngono apa? Dumes laan. Apa? Yo. Yo langsung apa? Juas. Jas. Sip. Matur. Ayang ya. Juas. Lanjutnya Mas Victor. Lanjut keno. Mbak Neha karo Mbak Bir kita. Ya, sepati ca. Yo. Hey. Berunding dulu. Kira-kira apa? Gamelan pemusik apa hadro? Wes. Apakah tembangnya Neha? Apa Neha ini? Puspita nolong. Wah, seneng aku kuwi. Puspita nolong. Yo. Yo, Mas. Langsung pajake. Yo. Puspita nolong.